kok bojomu mbok buntoni piye met? Bocoku hamil terus aku buntoni bojoku. Lho kok bojomu mbok buntoni piye to? Awakmu mbuntoni bolongan. Lah <laughs> la, iya. La, lah kowe kok ngerti nginceng po? Lah bojomu curhat wae aku. <laughs> oh, ada sesuatu Lah jere kowe bosen mbok bojomu. Lho ngawur ecek enak bosen kok yo. Tak openane. Halah-halah, so. met, Mat. Lho, kuwi kok bojoku dikekno rong dina. Menawa Bayar sik. Loh, hei, bujo didul bayar se, pye tau kok Lah, tak buntu ni bolongan, kwe. Akhirnya bujoku yang ngelahirinu. Tuh, tuh. Pye, Mat. Ngetenu sangang Pulau Dino, sangang Pulau Dino. Ya Allah, Mat. Ngetenu sangang Pulau Dino, kwe. Doktere mengantek mm -hmm. tuwek lho ngenteni. Kuwi <gak> mm. <We> meteng apa tumor? <gak> Menteng, Mbak. Ilahilane wong buntoni bolongan kuwi mau akhire diblekrek to. Oh, kene. sesar, sesar kene kok kene iki. Ya mengi kene terus kene akhire. Oh. Hmm. operasi, di operasi. Heeh. Ah. terus piye? Ya terus lahir, alhamdulillah tak jenakno kuwi. Mong perkara angel ngedene kuwi mong tak jenano endang gake endang lahir tak jenano prundul. Lho ngono. Prundul sapa? Prundul Supeki. Si Se, se, prundul ki tegese ndang cepet metu, Pak. Bejudul maksude tenan. Oh, mak prundul oh. Ki <tik> <tik> alhamdulillah met Aku tak kenalan, Sis. Lho, lah awakmu gak wis anut tepang kalih piyayun mriki Lah nak anu, heeh, putu iki desane Mandesan. Mandesan nggih dereng kok. Selapura. Selapura. Cobi kono tetepungan riyen. Bismillahirrahmanirrahim. <tik> Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh Mulanya sampe tak jeneng komet kelamin Giyo neng gini Engin apa pak? Puncak kelebihan oh oh oh. Kelebihan apa? Aku aslinya gara-gara pak minta wih malah Aku raka jen Ladek raka jen? <Gül know> Anakku isek cili jeneng peruntul wang gara aku mulai Hmm kelamin teko Gitu Gitu ya nye bojoku cek sopan cek sopan wis pahamis gede halo komet teko ngono anakku sing cilik le anakmu kowe <laughs> teko bie hmm kelamin teko jere <laughs> gara-gara <gitu> paminta -gara nyuwun sewu Pak kula dhek mboten anu jenengan wau wow, dirasani kalih komet pas ya, perjalanan meten jare kok mintaen omongan sanggenae oh tumbak cucukan jeneng komet tok wis apik tambe kelamin lho endi dadake ran kuncarane Mas Komet lho nggih setelah tak loncing tanggal pira kae komet kelamin iki sudah melambung nama komet kelamin di maremana. Leres nek kula remen niku, Pak. Ning niku wae wonten bacutane ngrasane niku. Sopo sing ora seneng karo komet kelamin? Leres, Pak. Wae jenengan dirasani ala, Pak. Pripun? Mu koyok Pak anu pak minto kok ganteng-ganteng, ndelok aku kelamin. Lho, wong ketoke gedhe dhuwur, putih, cuma asam urat. Lho. Oh, iya, ning mobil. Niku ngono? Potong 500. Leres. Aduh-aduh, atuhe, sing adu atuhe sapa? Aku Pus, apa munyasa murat. lah apa? Hmm. Lah kene apa? Ya pegelinu ngono nah, Potong <laughs> 500 neh dadi potong 1000. <laughs> Telas <laughs> wah, yang bota, bota beliduk, wah, ya. Kok mboten-mboten blidhuk kaya. Blidhuk piye yo tenan kuwi lho. Ning kene melak seneng yo, Mat yo. Ya. Mm -hmm. Yayi yeah, mriki delok tho. Uh, Sami guyup rukun mirsani majeng mriki sedoyo delem Pak. Ajo <laughs> Mat, Min yo ngono Min. Ya malah koyo anakku. Lah niki sing ulang Pak Minto ko e. yeah, ia... minta kok. Iyayi mriki delok ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng no. Sing estri nggih ayu-ayu. ganteng, -ganteng. Mm -hmm. Sindene ayu-ayu. Ayu, -ayu. cok lemu. Nah. Cok koyo wasu ya Allah. Cok lemu cok kuru. Cok lemu cok kuru. Cok, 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 cok ganteng, cok ireng ya Allah. Tapi kan manis. Manis endi manis e? Eh. Dilat ta kok manis. Langku opo aku dilat kuwe Mat, ora tau tak dilat kok dilat kuwe nyapo? Kuwe eh. Lambe Ambil. kok dilingkap ki nyapo to kuwi ki? ya ngomong ngono kuwi. Para bapak, uh. para ibu. Uh. <laughs> Nyapu loh, ini Iya, Pak. Iya, Pak. dimah rasa mukhothima. mukok mukhothima. Kok dimah Eh, gumoh. Tapi ya, mukok Mukhothima. Manggu hak, hmm? hol hal aku bro, kok deng aku. <laughs> mukok loh. Melakui. Bener, bro. Bapak, bro. Ibu, suaranya luar biasa nih teng teng beriki, jenengan teng beriku Iya, iya, iya. di rumah kaya abek-abek dek <tuk> lu langge lho ngete niki lho pak an jengkelnya hati nge uang toh ngopo? laku lo teng berikin jeneng teng beriku terus urusannya ngopo mat? lu layo meneng kono hai kaya nge ga amot kono? lu? maksudnya jurusan ngomong lho apa nanggir nang. enak semu ni amot jenogoronnya metu lho <tuk> aku pisanan melok keren niki nderek ke pak minto ke wala pilih cah cah bayi turun mbak soko Maksude gak ngerti ya. Maksude nek ngriki niki piye le kuwi, bae kok dikunci ning jero yeah, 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 yeah. ngono lho maksude disogok kuwi. Nek bojo negara ngono. Ono kae sing diwi apa kae talene ning ya oh, uh, uh, uh. Perkenalkan Bapak Ibu, nama saya asli adalah Finobastian. kelamin kelaminipun Bapak Koso Asri Finobastian. Heeh, terus slokane kelamin. Lho. Ya pangga elek wae, Mat. Kira-kira wak winto kuwi kok. Lah nyapa lho dilonjing kelamun. Akhire ya kalau kelamun <laughs> <kalo> teko. <laughs> Tapi kan barokahi. Melu donga. Nggih. Dumateng para rawuh, hmm. khususipun teng desa Mandesan, mmm menika mugi-mugi Mandesan iki sanek artine do. Apa mandesan? Terdiri dari huruf mandes dan an. Man, man ki aman, des ki desa, an ki kejatraan. Dadi desa sing penuh dengan kejatraan ki ya luar, uh, luar biasa. Dengan bapak kepala desa yang baru. Heeh, hmm. uh, nggih menika Bapak, mboten ngertos napa dereng? Dereng, sinten? Ah, wilujeng dalu, Pak. Ah, nggih. Nggih, sing ini sing pundi. Nek ditanggap wong ya kudu ngerti. Iya to, Met. Kudune ngerti meniki bapak kepala desa lho pimpinan desa sampai sampeh gak ngerti isen lho, Met kowe, Met. Iya ya. Wis. Kuwi luweng dalu, Pak. Lah nika. Ha. Sing endi? Ha, menika sing endi? Lah terus ki lho, karo golek-golek. Mbok langsung. Nah, menika ngono lho. Ha, menika. kok jeblas mrana cirine gampang. Bapak kepala desa niku sampean lho. Menika bapak kepala tangger sentruk ya kuwi. Oh, Cobi-cobi. Okay, Village okay. Cobi. sing dalu, Pak. Piye enak apa ora, Met? Enak apa Enek kok pinarake ngisor. <laughs> <laughs> Mosok <laughs> aturan ngisor. Ora, ora. Mene lho piantune pak lu ra? Cik pak Wili ceng pak Akem cemeng ge pak ge Mene ke, ge ge Gue wili ceng daluh Ake mau kajingan lu lho pak Ge, ge Lres ge, lres ge Mbah, hong tamu Lua! Aku diurung ngerti toh, mat mat He takut pak Emang ngunti tangglet diri ge Nengang kunci mene ke Paham punten ngang kunci ge Eh nggih nggih. Oh nggih. Oh, Wah, oh, piyantune gagah gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur. Ya awu kaya Pakku lho. Wis ngerti paring asma sinten? Pak Asharuddin. Eh oh, lho kok apal sampean? Hmm? Pak uh, milih sing dalu, Pak. Pak sapa? Pak Pak sapa? Pak sapa. Asharuddin. Sapa-sapa? Asruddin. Sapa? Apa oh, kok dinthok iki lho sing lengkap sing jangkep sing pepek ngono loh Mat. Kuwi pasangane kok malah ga isin aku iki. Sing inten sapa? Menika paring asma Pak As Ashar Har Har Rudin Din. Asarudin. Ana Rudin. Allah. Asarudin. Astagfirullah. <laughs> <laughs> Pak Asharudin, wi njaluk dhuwe Pak. Lho, <laughs> no, heh, njaluk dhuweke piye ta kowe iki? Aleh. Olah, baleng, Wani, ya ngono. ya kowe gelem kok. Ya awu aja ngomong dhuwit, Mat. Saru nek ngomong dhuwit, sarune nek awakmu muk dhewe aku yoyo iya ya, Wuyu kiri, wuyu menawa, kakempak, kepala desa, Gye. Bapak lurah, menikah lurah terpilih baru, men. alhamdulillah muki muki amanah. orang mau sebisa nih Oh, pun pingin pak. Wow, pun bola Bali. Nah, wah, anak wah, pun bola Bali pun beti percaya masyarakat sini, betul. mudah mudahan bisa menjalankan amanah pekerjaan dengan baik, betul. membawa desa dengan baik dan maju maju pembangunannya. Betul. Nyata di uh, nopo pimpin bapak kepala desa. Pak Pasir kepala desa gerdune yo sakmene gedene. Kuwi kok gerdu piye to iki. Katane wis maju eh. Ki balai desa kok gerdu. Oh, balai desa. Tengkomu kuwi. Niki lho, Pak. Kene <Ini gila>, lho, <laughs> Pak. Nyuwun sewu. Kowe ki as ngisin-ngisini aku, Mat. Hmm? Antarane gerdo mbek balai desa kudu ngerti. <laughs> gerdu cilik balai desa kuwi ombu. Lah omahku kae yo kaya gerdu iki, piye? <laughs> Omah apa kuwi? semut koyo tenan kuwi semut iki kok. Um. Heeh. Niki ugi sesarengan kalih sedekah bumi Pak yeah. so. nah. Luar biasa. Dibareng ke met uh -uh. hmm. Tasakuran Jee. Sedekah bumi mm -mm. Otawis Nek ngarani ke Sodhakoh wae Soda Yaitu nopo. bentuk bersyukur Kita terhadap Bumi yang telah ditempati Rinten lan dalu kangge Ngupati pada sandang Papan pangan Mugi-mugi Sageto lancar Rangginipun Panjenengan sami uh, Pada sandang pangan Geh buke Geh sehat selalu Geh buke Bapak, ya pun ditutup mawon, wassalamualaikum Alah kok susah ditutup mawon, kita cek terus ya kok ya Oh masyarakat mereka selamat, wilujeng ngeten mawon ya Matt ya Mungkin pembangunannya lancar terus Niki ngeten cak Komet Beri pun suwunan, saking Bapak Kepala Desa Bapak As Harudin Oh, mundur alon-alon Kok isa orang, ya orang-orang rancalu mundur alon-alon Rancalu alon Pak As, eh? Jeluk opo? Lambemu kok koyo cintung bensin to, Met? Kenopo? Alon-alon opo gak iso mbok gawe-gawe? Kenapa? Alon-alon. Jeluk opo? Lambe mbok puluk iki menika ngresake Mas Komet kan swantene sae. Menika ngresake tolong mangke Cak Komet diutus kira. Ah. Weh. Nah. Wah, ini, pak, menontonnya pun saya... Ini tidak boleh... Alah, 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 hua, oke? Wah, ini, pak, menontonnya pun saya... Ini, pak, menontonnya pun saya... Ngeresake, men! Wah! pak... Lura, men, sampai kau tidak gelap! Wah! Eh! Aku tidak bisa! Lululululululu! Bija, aku tidak bisa! Suaranya, pak, lura, men! Oh, iya, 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 iya! Tidak bisa! Tidak bisa! Aku tidak mau berangkat, pak! Kalau kamu mau berangkat, kamu sudah tinggal ke Ya rasarau, ini gini-gini, ganti das L300, wapik ini. aku <laughs> keren <laughs> kok, ya. No. No Siar-siar masing-masing, api. Bapak Kepala Desa ini the... ya seorang da'i lah, bencana ngantek keliru, tanah Enggak sih, Day, tapi mumpung durung sunane so, Bapak lora ugi panitiamri ah, ini ngeresak ini kewikiro, Ahmad. Ini loh, aku tak tambah rokok, ya. Enggak usah. Lah kowe kok cakamu kok wis ndredeg dhewe to. Wong ki maju dhisik aja mundur dhisik. Maju tunjukkan kelebihanmu. Kowe kelebihan apa to? Utang. Lah wong duwe utang kok mbok buka wadimu nyapo? Ora anger wong dipercaya lho to. dipercaya wong duwe di utang ki berarti wong dipercaya. Bangga kowe duwe utang. Bangga to. Awak dhewe duwe utang kok ora bangga piye penyemangat. Ya lagi iki aku ngerti. Wong utange nama terkenal. BRI enek namaku loh? komet kelamin eh kelamin BNI Heeh, mm -mm, kelamin BNI enek namaku Kooperasi? Heeh, mm -mm. enek namaku KSPKP Roto ya Allah ya. lah terus nyaurmu piye men nyaur ki nek duwe ra duwe saurna no, apa loh? wong aku sing diutangi ra bingung kok kowe bingung <laughs> Mek wajib pe uang utang kui kudu nyaur bayar. Kue eh, ngerti debt kolektor yang gernake omahku malah guyu. Guyu pie. Memang apa weh? Ayo, eh, waktunya bayar pak. Apa? Sing tak kenal apa? Aku jangan nota. Terus dia melaju balik melaju. terakhir. bangkrek terakhir. Terai kaki <laughs> <laughs> Yuli. Situ apa lagi? Ayo coba kaya apa? Ditunjuk oke. Eh. Jack satu dua. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang ada di sini, langsung saja kita sambut pembacaan. Kita sambut ini dia. Ada pengkori yang satu ini. Ada siapa dia? Lagi nak singkori, kau kau pengkorong. Gaknya apa? Pembacaan opo lho kok pengkori. Pembacaan teruturkan, jangan dibacakan oleh. Ini dia, Ananda Komet Hasan oh, Satikin Bandung. Kelamin. Lunggu tutun Walah, oh, apa kori pisane kok terus Ya Yo kuterusin sopan tuh kok. So. Ya ya. warahmatullah wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismalam Salif salipan Nabara Jib Bismalam salib salipan Nabara Jib Ika korbannya wakih Matwi Ada Penjualan Sangan Dada Sangka ada penjualan songan tutur sego pecel tiga anak kulupan bareng kulupan godong telok godong jati kasar kulupan godong telok godong jati kasar Oh, kaya oh, kalu kaluwe mangan dadang jati kalu ora kalu leken kalu ora kalu leken wegah sreten kowe ngombe Coca Cola Sprite Fanta Aqua ngombe Coca Cola Sprite Fanta Aqua Sodok ini, sodok kono... Sodok ini, sodok kono, sodok dah si komet Dosa weh Dosa piek weh, taruh ngono tenan ki roa lo isin lo ngini ki Lah isin orang, no, anu nguri orang isin Lahnya Nga, apa? Ngaku sing Raisa weh Raisin no oh, Ngaku as ngomong tuh, aku ini Raisa Loh, laki suunane Pak Lura lo meh Gaya ngantan iku pak <laughs> Wocae <shran. tap> <tap> kok, kok pasrah kulo nyapo kowe iki kok mbayani. Kuwi <tap> karo samamu lho. Heh ya wis rapopo, aku tak nyanyi nek kowe timbang kori ngono ra bener kabeh. Tenane? Iya, bersama Sekar Gadung. Sekar Gadung yang luar biasa. Hmm, Ngaru nembang apa? <tap> ah, nggih niki nggih ugi nembang ya karo keke selawatan sidik. Tausiyah. Tausiyah apa? Yeah. Tausiyah. Apa? Ajeng mbok takoni aku ketok goblok kok. tahu sih ya <gye> buat cepet nomor jelas omongan nyanyi apa pak? nyanyi sing lagu religi hmm tombo aci hmm? tombo aci tombo hati yuk dari Arab met tombo aci <gye> masih Arab ya lambinera kaya mentok nom mentok nom tombo hati tombo aci wes ini tadi kok kaya kue mau lu ah, oh iya yo he kurang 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 gede kaya seminggu ini panggung-panggung dur walah om toh om yo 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 orkes orkes ya. melayu weh yo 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 orkes yang main terus berdua melayu yo kembali kita hadirkan hmm. kurang ngeten kurang ngeten yo kurang gerok kurang gerok yo tambah ngeten ngeten bersama ngeten ne, met sekar gedung tambah ngeten met yo ngeten ya met yo kenapa met bisa ngetuk kaya ini <laughs> bukan ngedene ya apa di sana tapi ya penekanan kok Yo, bersama sekar gadung campur sarinya Indonesia ya Allah eh, ya. aku neng di mat ya Allah aku neng Weh neng kenal ternyata belak lu mau kira aku tak yunong ya, kuno top bintang matamu kok kok bintang matamu dia tuh? biar matamu. Bintang matamu. <laughs> Lambi ini loh, kok tak dendam ya. Mati, Yo, kita hadirkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia tuh. kurung <c cloak apresent> k k langsung dul kesau saus kesusu kesesau sireko arab